Lembayung kuwi anakmu lanang wis bali dipakekke inggih Kanjeng Ibu. Inggih pangestunipun Ibu kula sampun wangsul. Piye? Kira-kira kepiye? Anggonmu duwe kakak. Ngopo nek Awit pamujinipun eyang kaliyan Ibu terus saged lumebet wonten ing Praja Mataram. Kepara kula badhe wonten gegayuhan gayuh kamulyan utawi lumebet wonten ing prajurit wonten ing Mataram saged dipun tampi. Dadi kowe wis tumeka nang Mataram karep mulai dadi beteng ing Praja Mataram wis ditampa minangka prajurit. Lha kok njurgonmu bali ana sada curiga ligan kang rikala semana ana wastra kang kinarya bunteling duwung. Lah kok njur ora tok kanthi. Ngaten eyang larahipun sawetawis kula sampun dipun suwanaken wonten ngarsanipun Kanjeng Panembahan Senopati kaanggep kula menika minangka tetuangganing prajurit madangan kaliyan Cimenggung Gegal. Lajeng kula ngaturaken menggah wong sing gati sanesipun badhe kula ngawu Sudarma utawi madosi tiyang sepuh. Salajengipun kula sampun kepanggih dhateng tiyang sepuh kula ingkang pun aturaken utawi ngendikaken eyang kaliyan Ibu punika. Nanging nggih Nek wis ketemu njur piye ngakoni apa ora Kanjeng Panembahan Senopati Ngalaga? nggih winastan saged ngagem dereng menawi dereng nggih sampun. Kepiye to kok tembungmu kuwi nek tak rasake kuwi wangel tinemu. Amargi wonten bebono utawi syarat-syarananipun eyang. Syarat-syaranane apa? Kanjeng Panembahan Senopati ngendika menawi Dungligan menika ing mangkinipun saged pun rangkani kaliyan kayu Purwosari sagedipun. Menika eyang menggah pangandikanipun Kanjeng Panembahan Senopati kang dados bebanan. Ora kathah to kayu Purwosari wonten ing lalagan Sodogiring menika to ya? Oke. Pak, Wis kowe menengo dhisik, Lembayung. Kumbaran. Kados pundi yang? Apa wis mantep tenan nggonmu bakal dadi betenging Praja Mataram? Sampun yang. Lair tandesing batin kula menika badhe soaken kabisan kula wonten ing Praja Mataram. Pecah gesang kula badhe pisusuhaken dhateng Praja Mataram. Ning gegayuhan kuwi mesti wae nganggo bebono. Nah, kaya sing tok kandhake kersane Kanjeng Panembahan Senopati Ngalaga. Duwung ligan kagungane supaya diurangkani kayu Purwosari. Mila eyang ampun kesuwen monggo. Eyang menika ngendika kaliyan para abdi rak saged madosi kayu damel menika to yang. Nek perkara nggon sing gawe kuwi sapa wae pancen iso. Ning sing pono perkara kayu Purwosari kuwi ibumu. Mula duwung kuwi age caosna ibumu sak mengkone karben ditrepi kayu Purwosari. Kok kula mah dados bingung to eyang. Kok malah ibu ingkang mangkinipun ngupadi kayu Purwosari menika? Merga ibumu kuwi luwih pono karo wujuding kayu Purwosari. Awit kayon kuwi kala mangsa wite padha godhonge beda. Wite padha godhonge padha nanging kembange beda. Dadi sing luwih pono kuwi ibumu. Ngaten to ya. inggih Pak. Kula sampun tanggap
kawitanipun Bapak. Heeh. Kula kedah prila kangge kamulyanipun umbaran, Pak. Pancen kudu ngono lho, Bayung. Arep kepiye wae anakmu kuwi duwe gegayuhan. Lan gegayuhan kuwi mbutuhake pangorbanan. Pangorbanan sing lair tumusing batin. Samengkone kang bisa mrangkani kekarepane si umbaran. Mula umbaran Injih. age aturna ibumu. Injih. Terima kasih. Itu kan Umbaran ketahipun rak ramen to ibu. kanggo mulyane urip sak anak turunmu. Ibu bakal minangkani apa kang dadi panyuwunane Kanjeng Panembahan Senopati. Supaya kowe bisa mlebu ana ing kutha gedhe Mataram. Panyuwunmu bakal tak turuti. Tetap semanten para pamirsa, hormati pun kanca seniman Sriwanti saking Panisuwili ngaturaken sugeng punisan putih rahayu ingkang tansah nuwun matur nuwun.